Assalamualaikum, waalaikumsalam, son mata ajiku. Salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, mari ngene arepe mlebu ning Ulan Sura ya. Terus aku winginane ana kabar nek Sura iki engko bakale mlebu nang dina Jumat Kliwon, Lur. Otomatis Sura iki malam satu surone iku mlebu ning Kemis malam Jumat Kliwon. Mungkin kanggone wong Jawa piye sih malam Jumat Kliwon iku sakral iku apa? Biyen nek aku ben tau di neng diwejang mbahku. Nek dina sing sakral iku ancene ya macem-macem. Dina sakral iku macem-macem dinane. Yaiku Jumat Legi iku ya sakral. Malam Jumat Kliwon iku ya sakral. Tapi ku ning daerahne dhewe masing-masing, Lur. Dadi kaya ning Jumat Legi ning Pulau Tanah Jawa iki ya sakral iku Jumat Legi. Ya enggak Pulau Tanah Jawa sih ya. Jawa Timur nek gak salah, Lur. Jawa Timur iku sakral iku Jumat Legi. Nek Jawa Baratan iku sakrale Jumat Kliwon lah. Nek gak salah kok ngono. Tapi pembahasanku iku aku gak ngomongno masalah sakrale Jawa Timur, Jawa Barat apa gak. Panjenengan gali informasine dhewe neng para sesepuh-sesepuh sing manggon ning daerah-daerah. Apa sakrale dina? Sing pasti kan Sura iki wis dadi ulan sing sakral kanggo kabeh umat sing ning alam donya iki. Sura iku ulan sing sakral. Apa maneh malam siji Sura. Nah, iki wis sakral banget kan ngoten lho. Cuma ana sing malah berlebihan, Lur. Malah berlebihan apa ya iku mang dina Sura iki mlebu nang Jumat Kliwon, malam Jumat Kliwon iku seakan-akan iki maleme para dedemit, maleme para lelembut, maleme para jin-jin setan-setan wis nglumpuk ning malam iku mang. Jarene ngono. Iki salah pemahaman jenenge itu. Panjenengan salah memahami hal ngono. Lah wediku nek iki diterus-terusno, Lur. Engko wong sing awam nganggepe iku ngono. Dadi engko malam siji Sura iki dianggepe iku maleme demit, maleme lelembut, maleme setan, maleme jin, maleme iblis lan sak piturute. Malem arwah gentayangan. Padahal sejatine iku mang ya ora ana istilah iku jin, demit, lelembut iku ora ana. Ning malam siji Sura iku maksudnya iku gak ana hubungane, Lur. Sebenarnya gak ana hubungane. Lah sing diarani sakral iku apa? Sakrale malam siji Sura iki berarti mbuka pintu gerbange suroan. Buka pintu gerbange suroan iku apa? Iki kan sakral. Usume Sura iku kan usume wong sing ngumbah keris. Wong sing buka jati dirine. Akhirnya ana sing ora turu tirakatan, ana sing nglakoni melek ngono. Wis ngono ku lah. Dadi cek ben golek kesakralane dina kawitan Sura iku mang. Dadi ora ana hubungane. Margo iki wake ning media sosial di apa nih jenenge digedhek-gedhekno. Kemis malam Jumat Kliwon tiba Sura. Iki dina sing apa jarene iku dina sing gak padha karo dina-dina sadurunge. Lho, kekuatane spirituale iki ya padha lho, kekuatane malam satu Sura saiki ben iki ambek ket wingi-wingine iku padha. Ya padha bahayane, padha gak kena digawe apa-apane. Ngono. Pokok intine iku malam siji Sura iku sampai surane iku ya wis sampai sak wulan penuh iku ora kena digawe apa-apa. Ora kena digawe duwe gawe, ora kena gawe pesta,
ora kena digawe seneng-seneng sing berlebihan. Istilah seneng-seneng berlebihan niku seneng sing sampai nekakno wong akeh, iki gak kena tuh. Gak kena. Awak dhewe istilah iku ngregani lah. Ngregani ulan iki anjen ditetapno karo pendahulu biyen, ditetapno karo wong para linuwe biyen. Nek sura iki ora kena digawe apa-apa ya wis lah. Terus isih ana ulan selanjutnya. Cuma aku memperingatkan panjenengan, nek sura masih malam Jumat Kliwon, malam Jumat Legi, malam Sabtu, malam Minggu, wis malam Senin wis iki gak ono hubungane, Lur. Ora ono hubungane karo sing sifatiku mistis atau misteri gak ono hubungane. Jadi panjenengan aja mikir kok engko ono pocong, kok ono kuntilanak lan sak piturute iki ora ono hubungane ning sura. Nah, mungkin ya tambah kaya istilahnya para dedemit iku ya iki mungkin lho ya para dedemit, para lembut, para bangsa jin iki neng malam satu suro iki mang yo ya padha kono ya ngregani sesuatu neng malam satu suro iki. Lho, blai malam satu suro iki ya ora kok neng menungso tok, tapi ya neng bangsa-bangsa ngono ku, Dur. Dadi bangsa-bangsa ngono ku bangsa lembut, bangsa jin iki ya ati-ati neng malam siji suro. Ngono lho. Mergo malam siji suro iki malam sing berbahaya, malam sing penuh dengan dampak, penuh dengan akibat. Malam satu suro iki penuh dengan apa ya, cilaka, musibah, cobaan iki menimpa ning seluruh makhluk ciptaane Gusti Pangeran kabeh. Mulane sing hati-hati. Keapesan iki ana ning malam siji, ana ning malam suro lan ulan suro. Dadi bangsa jin sing apes ya iso kapesan ning malam suro padha ae lho. Ngoten lho. Apa sih bangsa jin apa Kang? Ya mbuh lah gak ngerti aku. Aja takok aku. Aku duduk spiritual jin, duduk spiritual sing goleki bangsa-bangsa lelembut nang duduk lho. Pokok intine ngono lho. Aku pokok intine ngono. Pun nggih, pun semerep paham nggih. Tadi wis jawabane ya malam Jumat Kliwon ya wis biasa, padha karo sura-sura liyane tetep awake dhewe kudu eling lan waspada ngati-ati marang awake dhewe. Lan apa sing ana ning pergerakan apa ana sing ana ning alam dunya iki awake dhewe kudu sing hati-hati ngene waspada lah. Ngono. Gak usah dolen ado-ado sik lah. Suruhan wis ning omahe anteng. Pun ngoten mawon Lur nggih. Mugi-mugi saged damel pembelajaran panjenengan sedaya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.